Masange ndek sapa? Ayo kabeh. Urut siji-siji. Seko anting? Anting rasa kei, anting rasa kei. Lah ngapa? Asmoh, moh. Lah kuwi mah ijik prawan lho. Cangkemmu ki basa ngapa. Lah liyane wis ndek bojo. Ya sesuk bros, gelungan wis. Gelungan aku tuku sing awet sisan. Aja sing didelehke wis mabur rambuté. Ban Vespa. Kuwi masang dipaku karo ndasmu. Kenceng banget. Atene bocor ndase. Masalahe kok cerewet ora. Nyatane dikeki tong sing ya do semangat kabeh. Oh iya, berarti esuk nek latihan tongseng. Oke, ora masalah. Ya. Tong sing apa? Tong sing gembus. Kowe iki senengane ya ajur. Ya ora. Wah, kalang-kalang iki kamu tongseng kok gembus, rasa kuwatir wis to. Sesuk nek prai nek latihan ning Sedayu tak langsung tak blehke. Blehke apa tempe? Tolo. Kok tolo nek beleh piye? Ya cilik, sit ngono tok. Oh kae ono sing wis menikmati kalau iki Rido. Wah. Sinten? Rido. Ne piye to? Ngene lho. Sinden ki ora selawase sehat. Iya. Tegese nek bladegan terus-terusan ngono kuwi ana sing masuk angin, ana sing ndase lara. Iya. Ana sing pilek lan sak piturute kuwi engko kadang kala ngene iki ana sing izin 3. Nek izin 3 isih 8, isih iso diaturake para lenggah. Izin 4 isih 7 kari golek siji isih diaturake para lenggah dadi ora bunekno. Iya. Kanca barang kuwi nganti do dirasani kanca kok 26. Wayangan ki kanca 18 wis cukup. Lah iki ya ngawekani nek kanca-kanca penabuh ki kena penyakit. Iya. Ngawekani nek matane lara, ndase lara. Iya. Kuwi ana sing izin ku dadi isih jangkep no. Wah iya, ngono ya Mak iya. Ning nek mangkat kabeh ya gedabyah. Ning entuk tabuhan kabeh, rasa kuwatir. Anggon aku ki ming tukang nguripke lampuhe tak kon nyandang Jawa kok. Oh, ming gaweane anggere dulang tak klip-klip ngono nyandang Jawa demes kae kacamatanan. Iya. Ngono ya. Karo mangani suguhan kuwi ya nganti. Ya ora apa-apa ya Mak, wis rejeki ditumpungake. Lah iya. Wesane paning para kuna panataga. Wis tak jamin iki engko sewengi meriah no. Asli wis. Tak jamin, percaya aku to. Iya. Penabuh ya semangat, sinden likur ya urung kore wis do kur dhewe-dhewe. Mergane suguhane banyu mili. Ket wau nembe dalu sampun wonten. Iso dititeni kok, iso dititeni anggere sing nanggap instansi lho ngenggonke ning lapangan. Pabrike adoh ro lapangan. Wis. Penabuh ki nabuh ya sak penake dhewe kae. Sinden ya rupane japrut kabeh. Bener wis. Ngelihe padake. Ha iya wis ra ana suguhan do tuku aku wae gelasan kae. Mesake nek iki engko jelas urung dirahap wis diantem mie. Mie urung rampung dantem. Lho, anting wis tepuk tangan iki. Iya wis ben nengke wae. Iki ya arang mangan sate kok iki. Iya. Cah kos iki Indomie. Iya. Nek ora ya intip kae dipangan terus soki wedang kopyok ning weteng wis. Ya warek ya. Kan mengembang dhewe. Lah iya nek intip mung 2000 e. Murah. Ketok iso mangan sate ra mergo melu aku. Beja ya ora apa-apa aku yo sining bener. Rukune mampu niki sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kangka telu Romat
Ramadan nindake poso. Ramadan nindakno poso. Kepatyakat ping 5 ngibadah haji. Aku seneng nek kanca-kanca iso do anteng ngene iki. Anteng mangan kok. Lah iya arep ngomong piye ya? Heeh. Ning cangkeme isine ana gadake. Mbok sing apik kok cangkeme. Ya iki ne lho. Tutuke. Tutuke. Tutuk. Ning tutuke ana daging, ana bakmi, ya ora iso ngomong, anting. Nggih. Rukun Islam sampurna. Ya, mangga Mas dipun ditelehke sik ayo. Mbut gawe. Ya. Sesuk surjane mambu tongseng kabeh langsung dilap nganggo surjan. Iya ben rampung. Lembene ngelengo-ngelengo. Iki dalam keadaan nabuh iki ana sing urip lho, mesti yakin mbok sumpah. Iya. Kancane ikut nabuh, dhek ora nabuh ngerti mangani lapuhe kancane. Nggon aku kok entek, asale dinengke wae. Ya Allah. Yo, mangga. Wo, tenan ora? Yo. Ayo, Ting.
beling Nggih, sange. matur suwun Mbak Elisa. Sami. Ya. Iki mbokne saka Lambelu, bapakne saka Toli-Toli no. Iya. Mula ya omongane teng Pentalit ora karo-karuan ya. Aku sing nyuwunke gunging samudra pangaksami. Ya. Karo para lenggah ya ora dadi ngopo, Mak. Iya. Ya, dibacutke. Ya. Kacarita nek laladan kene iki nek limbukan gledrah ora kesuwen ya ora padha remen no. Ya. Desa mawa cara negara mawa tata. Ya pancen bener ngono dadi ciri khase ya dhewe-dhewe. Eneng sing daerah sing limbukane nganti wah saka setengah 11 nganti setengah 2. Ya. Engko terus jam setengah 3 gara-gara, setengah 4 rampung gara-gara jam 4 bubar. Ya, kadang kala wayange sok ora iso ditonton. Ya. Ming padha seneng-seneng suka-suka parisuka. Ya, ning watone sak madya wae, sak madya. Genti sapa sing arep aturake? Ya ana pamunan Setya Tuhu. Ya. Tak kira piyai kene ya padha kangen karo Mbak Ayu Purwalestari. Mbak Ayu Purwalestari. Biyen dek nalika cilik-cilikane sok di asta karo panjenengane Suwargi Pak D Gita Toyan. Ya. Sinden cilik ae lho nek saiki wis gedune ora jamak-jamak saiki. Ya, ben padha prisa. Ayo Mbak Ayu jumeneng Mbak Ayu. Ya. Ora apa-apa. Rasa disingkirke. Dilangkai ra apa-apa. Engko ora empuk iwake. Iya, ya iki Mbak. Asline Terbah Pengasih Kulon Progo. Ya. Nggih, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Ning iki wis pindah ning Bambang Lipuro doyak genjik. Heeh. Nggih. Mensereng matane. Yo. Ayo diaturke. Setya Tuhu iki do kangen karo suaramu. Yakin sumpah. Ya. Mergo ya biyen bocah wis cindene wis ngedap-edapi saiki entahipun nek wis gedhe semene iki ya mawa suarane saya mateng, saya mateng. Nanti Gusti Bendara Pangeran Yudaning Ratu nek anu kuwi ayu nika suarane persis Mbak Nyahni. Oh nggih aku ya. Iya, monggo. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Toyo. Pak Nggih, Pak Toyo. Pak Toyo. Toyo. Kok Nggih. Toyo? Pak Toyo. Pak Toyo nggih kalih Pak Bupati lan sedaya Bapak. Bapak sedaya. Pak Kus. Oh nggih, Pak Kusati. Sing kagungan gawe engko iki cilik-cilikane ya mbok menawa tau di latihan ning kene kok ya. Nggih. Gegarane pamintaku. Heeh, Nding. Nek napa niki siase? Setya Tuhu. Oh, lah kok pamintaku Nimas. Nimas Sita asih Nano. atut rentut tansah rarun tungan Mateng suarane, mateng. ing sarena lan wangene Tatan kenggang sarambut. datan kenggang sarambut Lamun lamun adoh caket
bating uga iso kena nganggo ular-ular pinanganten kok no. Ya. Yen cedhak tansah mulat sita asih Pindha mimi lan mintuna neno ayo nimas bareng ana tepi wajib sita asih langgam ketok ya nak ya rasah gondang-dut ki rasah nen mat-matan ya mangga aku kang setya satuhu
Sembah nuwun. Ya Mbak Ayu muga-muga dadi panuntun tumraping pinanganten. Sakarone ya no. Iya. Merga arep ming wujud tembang ning iki panuntun. Ya, setya tuhu, setya marang guru lakine, setya marang bebrayane. Ya. Ya pancen bener. Lah ya saiki ora usah dadak nganggo diular-ulari. Pinanganten wis do pinter-pinter kabeh. Mantemani dadi manten iki tegese wis pikirane ya wis dewasa tenan. Ya. Nadan ming liwat sak grembe-grembengan tembang ngene iki wis iso dirasake bab ular-ulare kok no. Ya. Ya pancen bener ya Mak. Ki mau saka pepeling medhun ning setya tuhu, ya. Terus saiki ditokke sing rada gayeng meneh, mengko sing alus-alusan meneh. Ya, dadi diselang-seling, selang-seling. Sopo saiki? Ayo si sindenku sing rada baredan iki no. Iya. Sopo? Anting Lambang sih. Ayo. Saka ngendi? Banyuwangi. Ya. Iya. Sugeng dalu Pakde. Sugeng dalu. Ya. Bar suntik edan iki. Oh. Dadak ngentrok-ngentrok barang ngono iki. Oh. Halo, selamat malam. Kowe iki rumangsamu iki artis dangdut apa piye kok? Ya lho. Sinden ki ora sok digulinake. Halo, selamat malam. Ngau basa Jawa sing apik, cara Banyuwangi apa piye ngono kok. Halo, selamat malam ngono. Niki sing rabi sinten to Pakde? Pak sinten Keswan napa? Sapa jenenge lali aku. Nyun ngapunten lho Pak Kus, nyun ngapunten iki pancen rada edan iki nyun ngapunten. Pak putrane Pak Kuswadi. Gene ya ndelok catetan. Nah iya, kaya Mas Yohan Maulana karo Mbak Sing Wahyu. menikah Pak Kusnadi. Hus. Piye to Pak Pakde? Kuswadi iki kanu bapake Mas Yohan Maulana. Oh. Sing menikah Mas Yohan. Karo Mbak Wahyu Azizah. Oh nggih. Iya. Iki piye? Hah? Piye? Ayo nembang pokon salto. Nembang, anu, apa jenenge Caping Gunung cara Madura. Caping Gunung apa Banyuwangi? Mak Caping Gunung sik cara Madura. Ya. Suarane apik lho cah iki nok. Ya ming sok kumat. Oh. Dek mben kae nang nggon aku wis ngruwak meja barang e. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ya, ayo Ting. Ora begijikan iki piyai padha lenggah akeh. Udah anak sing ngadeg kok Pakde. Ya jarike ora usah dicincang-cincingke ngono kuwi sindenku sing apik ora. Yo. Nek ndelok rupane ya lethek. Mosok isih lethek? Isih rumasamu. Apa ora rada putih ya? Ora, gulumu isih biru kaya ngono. Heeh, yo. Sesuk gek perawatan nek wis anu nyinden terus entuk dit terus perawatan. Nana. Ming mak sayang. Penuk. Iya. Gamelane sapa ya Pakde kok anyar? Gamelane Pak Kus, kuwi cerewet ki ya ngapa to Kus? Kok penak ngono lho Mas. Ya apik kok ya gamelane Pak Kus. Pak Kus ki pemborong nek tuku gamelane watuke tuku gamelan. Lah pemborong duwe duit ngono wis sak berangkat teko. Mon memaja kon kerajenan kuning Raden. Kono ditambahi Raden karo sayang. Oh. Sayang Raden. Mung karo ya dadi mongkro jenur kuning. Iya. Madura suarae. Iya. Kembang Diar. Nyapa mudar? Suaramu kaya ora tekan iki lho. Beleni ya? Ya, wah pamer iki.
Enggak, maksudnya kan kita ditanggap ya memberikan yang terbaik toh. Sip. Ngono. Ora cengenges-cengenges. Ya cegom kok. Aku ini nek nemu sinden mesti aneh-aneh to. Lek golek dadak ning sorlongan barang e. Ya. Baleni jajal nek ora keduwuren larase. Yo. Kembang. Ya. Iki menang-menang putra dalang lho no. Oh iya. Weh, ora ngerti iki putrane Mas Sun Gondrong Tulungagung ngene tau ngerti jenenge dalang Sun Gondrong ya iki anake. Iya. Iki nggih meneng-meneng putra dalang. Cerewet kowe ngopo kowe? Wak setlika ndasmu. Wis kene wis do ngerti kabeh nek aku anak dalang. Kok dadak tok pamerke. Yo. Pasirana berengse Iki sone ra apa-apa to, Pak De? Apane? Sone. Sone ra apa-apa piye? Gembret e mau. Ora, son apik padake. Ya maksudnya wedi. Ah son iki nggo tuku kowe entuk loro e. Ayo se tukange son mecucu kalau kae. Wah, bisa. Wis ge nembang, anggere kumat tak ajar kowe. Panas ojen Ngolah swara pinter. Panas udan. panas ojan ling-ling sayang Terus Cepi Loh, ngapa? kok kurang ngedeng-ngedeng kok. Tak kumat. Mas sing kumat dalange. Malah daneke kumat. Gunung. Ayo kanca-kanca penabuh, swara tongseng, yuk. Yo, ayo. Yo. Ya, semangat ra Pak De. Semangat ning penabuh ki nek kon muni sayang ki Srawangun wis. Lambene iki lambe Jawa. Tapi kompak lho Pak De. Kompak sayang. Ngono Dadi kaya nek latihan oh ning omah kulinane ming Bu. Kok nganggo sayang-sayangan banget. Dadi nek latihane tongseng kudune Pak De. Nek latihan ya tongseng ngono ki lho ben semangat. Tongseng sandal doyan ya. Ah goleke dai matu nek doyan. Di mamah angel. Latihan lagu siji ra dadi kok tongseng. Loh, mengke dadi kok nek tongseng. Oh, wis ora iso kok dadi kompak lagi tak tukoke tongseng. Iya. Ya. Make binek ka
Ramben lakek. Mbuh radong aku. Halah, Ora ngerti. ora gelem jelaske mesti. Ora masuk. Terus Inumena son barase banyu bening iki banyu bersih. Ya tembangke ting. Napa? Ayo kuwi caping gunung. Ya yo jumeneng. Lho. Jumeneng piye maksudnya? Ya sama karo joget wis. Wo, lagu ajul siramu. Jualan kok kon pecicilan tekan kono. Sing nembang ki kowe, iki sing nembang tak kon nembang sesuk tak bayar kok malah kon aku. Lah jenengan penari latar. Maksudnya aku nari nang ngarep omah boy gijikan ngono. Dek jantung tak biong cek. Alon bae ya, Mas. Ya, sakarepe sik kendang kok. Lho. Iya. Sopo sing bayar? Sing bayar lho Pak Kus. Pak Kus dikeke sapa? Diparingke sapa? Pak Mantri. Lho. Wah, anggere sesuk tak kei dhek tok tampani tak ajar kowe. Ora iso, wis ora wis dikek njaluk mantri pokoke. Mantri uripe wis kewer-kewer kok. Apa? Padake ora paham aku. Ayo. Ki jaman guyu. Piye? Terus udut. Wis iki to. Iya, suwe-suwe ku anggere ngantuk tak pathak cempala ties. Aku iki wong aku wis gerong. Oh, maesu wong salahe nggono apa? One rong katut. Lah wong kaget kok aku mau kok. Ya ming maesu wong. Baru kuwi guyu njuk udut ora njaluk ngapura. Njaluk ngapura ki derajatmu ya apa? Njaluk ngapura terus penonton kan kleru. Penonton kowe ora protes kok. Kowe cerewet. Bisik-bisik kok. Balekke nang Banyuwangi sisan. Ngati-ati lho kuwi, wong tuane sok nyantet lho. Aku tahu padu latihan ki dunake, Pak, Pakde sampean ngono tak santet tak ndake mbokku. Ora wedi aku ya ngono. Arep tak iseni apa? Tak iseni kipas angin. Lho. Dadi Pakde mung ngene iki tok. Ayo terus. Syukur bisa
Dimuni Rama kaya ngono kok senenge ra jamak-jamak. Ya. Informasi 2 channel ya mencapai 15.000 penonton. Wah, 15.000. Ya sak donya iki nonton kabeh. Dadi Pak Kus ki le gadah damel iki dipersani piyai sak donya cacahe 15.000. wah luar biasa ya, Mak. Iya. Ya, Cing ayo. Kowe didelok wong 15.000 kowe. 15.000. Oh, kuwi semaput kabeh ndelok rupamu. Ya wis kono Pak karepmu. Yo. Syukur bisa semester 4 Institut Seni Indonesia. Nggih. Heeh. Wis gek tengok. Nggih. Bar iki turu ya. Kok mesti turu mbok totoan. Iya. Jangan tukane ra jamak-jamak. Le melek ya mek nyanyi ngene engko nek perang kae mbok gayane iki ngematke wayangne matane merem siji karo mecucune. Iya. Ora apa-apa ora suwe-suwe anu mak suwe-suwe kulino. Iya. Ayo dintekke sik. Sisan gawe nok iki ana pamunduran Kadung Tresna sing nyekar Mbak Tatin iki ya weton Kulon Praga. Ya, Mbak Tatin. Wah, kawit mau sindene ditokke sing lemu-lemu. Ya. Ora apa-apa. Ya. Tatin alias Diesel. Kok diesel? Ora leren kuwi mangan. Wong lagu yon-yon wis tuku jajanan kok nang kono wisan mlastiki apa-apa. Iya. Sinten ta? Lah kowe kuwi? Lah wong ana bakul nek ra ditukoni ya piye? Ayo rak yo ngangko apa piye nek wis ra iso. Angko saya le diseneni wong wayange lekas kok tuku. Ya wis mau ya ora apa-apa wis apik mau. Padune arep maem ta jenengan yen. Pengen ta iki? Rak ngopo aku Biasane seneng tengkleng. Lah aku ki tengkleng, tongseng, terus apa jenenge iki sate. Gule. Iki nganti lambeku ki wis biasa. Biasa. Aku justru mangan kepengin panganan sing tradisional. Nek cara kene geblek. Nah, geblek niku ciri khas mriki. Ha iya. Kalih sengek. Nek meng anu kaya kowe kuwi lumrah weruh tongseng. Waduh tongseng. Iya, soalnya meng mangan gule kobe sih. Ayo ditembangke, Tin. Tembangke apa? Aku sengit nek kowe ngrasani kaya ngono kuwi. Lah napa ta? Ora nyata kok dadi tersebar nang ndi-ndi. Aku ora seneng lho nek carane. Nek gule kan enten kok bisa lah gule kobe. Kowe iki ngasorke derajatku kowe padha. Iya, mangsane. Jenengan asar napa? Ning nggon aku tak suguh apa-apa lho, apa kemauane wiyaga kuwi tak turuti lho. Angger anu do latihan terus muni sepeda asapnya tidak ada. Aku wis krasa niku njaluk rokok. Tak tukokke. Ya piye kok sudah nganggo sasmen. Nek sing lanang tukokke rokok lah, sing wedok tukokke apa? Njaluke apa? Kathok? Kok kathok lah. Kathok dawa maksude? Lah kathok wis duwe. Lah ya apa terserah. Apa iki jenenge? Bros. Bros, siap. Ora usah kuwatir, sesuk-esuk begitu aku ditambahi Pak Kus. Napa ajeng tambahi? Wah, mau wis ngendika langsung tak tukokke bros. Ning sing masangke aku lho. Masangke ndek sapa? Ayo kabeh. Urut siji-siji. Seko anting? Anting rasa kei, anting rasa kei. Lah ngapa? Moh ora. Lah kuwi mah ijik prawan lho. Cangkemmu ki mbok sing apik. Lah liyane wis ndek bojo. Ya sesuk bros, gelungan wis. Gelungan aku tuku sing awet sisan. Aja Napa? sing dideleke wis mabur rambute. Ban Vespa. Kuwi masang dipaku karo ndasmu.
Kenceng banget. Atene bocor ndase. Masalahe kok cerewet ora. Nyatane dikeki tongseng ya do semangat kabeh. Oh iya, berarti esuk nek latihan tongseng. Oke, ora masalah. Ya. Tongseng apa? Tongseng gembus. Kowe iki senengane ya ajur. Ya ora. Wah, karang-karang iki kamu tongseng kok gembus, rasa kuwatir wis to. Sesuk nek prai nek latihan ning Sedayu tak langsung tak blehke. Blehke apa tempe? Tolo. Kok tolo nek beleh piye? Ya cilik, sit ngono tok. Oh kae, ono sing wis menikmati kalau iki Rido. Wah. Sinten? Rido. Oh. Ya. Wis tak baleke rasa kuwatir. Jenenge Mencari njaluk sapi apa wedhus? Ya nek aku doyane sapi nek wedhus semong. Mbok nek wedhus kowe darah tinggi. Nggih. Oke, kowe khusus kowe tok sapi, tetelan, tok tuwa tetelan. Tetelan. Tetelan telek sapi, rasa kuwatir. Masa telek? Doyan yo rasa dipangan. Aku mending gulene mbahane telek ya. Kadung tresno. Oh nggih. Pamundutan. Siap. Ki putrane Bu Suwargi Bu Sri Lungit sing lagi wae kundur kasidan jati. Oh iya. Ning kono adine Bambang. Bambang Kentulet. Heeh. Sora. Sing dalu Pak Tejo. Gede. Pak Toyo. Lan sedaya mawon. Soale liyane ra apal aku. Ayo Pak Kos, lho sing digawe kok ora tok sugeng dalan. Lah Pak Kos pun disebut-sebut kok. Oh ya, kowe Kok nyebut. umpamane dikeki ya ora tekan aku Kok kowe wis paham? Wis apal aku. Ayo wis kok ya. Semono wis akeh kok. Paringanku iki wis akeh. Ora usah kuwatir ya, Ding. Mangan andangan pisan. Ya. Rina wangi dadi ati Neno tanpa dar tanpa Nendra nendra jenengan Betawi ya Ganyar to Pak sapa? sing ngedram kuwi Oh, kowe piye go pocokan kuwi. lagi das-das luput terus Ora apa-apa ndene kok ngono njaluk larang wah. Suwuk kowe kleru kok dang tak des ya. lama tak jumpa gimana kabarnya Ya, ki adikku Mas Gendut saka Surakarta. Dalang berijazah. Dhek nganake Cong Waidut. Lho, Napa niku? wayang nganggo kroncong. ae kroncong Oh, terus oh. nabuhe piye Ayo nganggo kroncong. Besok nanggap apa? Iki ana dhek nganu no, gratis. Sapa sing arep kepengin ngersake gratis ning wektune jangkane ming 2 jam. Apik tenan. Entek-entek. Iki merkane patimu. Entek-entek. Mbak jenengan nanggap kula tak ndelok Ora ana wektune. Nek ana wektune prei aku tanggap asli. Iya. Wong gratis kuwi lagi berusaha prihatin. Oh. kok prihatin Ayo saking rapayune terus digratiske. kayung yon marang slih kuwi dong apa to Ayo gagas gratis kuwi mah. gagas gratis piye Ayo Cong Waidut kuwi digratiske sapa sing arep merayakan hari kemerdekaan kuwi iso menghubungi dhek engko wayangan Cong Waidut gratis. Cong wedhus tak kira nek dalang cangkeman ngono kae lho. Ora nganggo kroncong tenan kuwi apik tenan. Kowe iso do ngecek ning YouTube. Ya. Gendut dalang berijazah Cong Waidut tulisi ngono kok metu dhewe. Apik lucu. Ya. Nges. Sesuk tak Awang dhek mayang iki penabuhe nek pas adegan sedih iso nangis kabeh kok penabuh. Lah kok iso? Mergane ora bayaran. Tak kira menghayati Ora ya. ceritane lho.
Ayo sesuk piye iki? Ya. Marang slirane neno tansah gumawanging netra jero ati kadung tresno kayung nyun marang sliramu satemah lara Ya, mangga. lamat wus katon tejane yen bom berangkat jarang aduh wiragiane sinawang tan yen masangut wimbo patut nyoto Nadyan bebasane kalingan kadang sak lembar limas ayas kacetan rasa ning atiku Tak ngerti deh. Neno. pacakane sarwa asri srobat Mas. Yo, slow ae.
Nadyan beban Sembah nuwun Mbak Tatin. Ya iki mau kadung tresna wis diaturake ya Nok. Ya. Kejaba seneng-seneng ya aja nganti lali karo kahanan. Ya. Negarane awake dhewe nembe wae kelangan sawijining panatagama ingkang dadi panutan ya Nok. Ya, panjenengane Kyai Haji Maimun Zubair. Ya, sing seda neng Mekah ngono ya, Mak. Heeh. Ora kok kepiye-kepiye ning awak dhewe kudu melu nyebarake wewarahe panjenengane. Ya, wajib kageming para lenggah, wajib kageming para sepuh. Apa wae. Eneng 8 nok siji. Pengendikane panjenengane ora kabeh wong pinter kuwi bener. Angka 2 ora kabeh wong bener kuwi pinter. Angka 3 akeh wong pinter ning ora bener. Angka 4 lan akeh wong bener senadyan ora pinter. Ya. Angka 5 nanging tinimbang dadi wong pinter ning ora bener luwih becik dadi wong ora bener senajan ora pinter. Angka 6 ana sing luwih prayoga yaiku dadi wong pinter sing tansah tumindak bener. Angka 8 minterna wong bener kuwi luwih gampang tinimbang benerke wong pinter. Angka 8 sing pungkasan benerake wong pinter kuwi mbutuhke beninge ati lan jembare dodo. Ya. Panjenengane almarhum ya tangan dikan kaya ngono ya.